Mata bisa zina, telinga, kaki, mulut, aku nutul HP itu so zina. Aku mau nih tahu gak HP ku jadul, dikei kancaku Android. Aku ora ngerti cara neng ngoprasek ke pak. Tak tutuli metune bokep ya. Aku ngetek takon bojoku iki gambar liyane ora ana to. Kok gambare wedhus iki. Lho kuwi menungso kuwi apa iya? Wong wedok kabeh. Iya iki kena bokep. Meneh. Ampun diun telung taun minta ya bil wada wajib suhu moga benar rumien bapak-bapak. Lupa gang nopo-nopo ya? Horor. Horor lah, gang makom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insan fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Khudzil afwa wa amur bil 'urfi wa aridanil jahilin. Awa ba'd ingkang satuhu kinormatan. Poro-poro panawung kridho utawi panitia ing acara halal bihalal kuripan. Poro sepuh haji sepuh ini sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebu ing pitutur para alim ulama, para kiai, para masayih ingkang satu pantes tinulat tinulodo
minangka pandam pandoming para kawula dasih manggala manggalane nagari satriya satriyaning praja pangemban pangembating praja mriginipun dumateng Bapak Kepala Kelurahan Bapak Suwijo ingkang satu kinormatan lan perangkatipun para kadang sutresna budaya ingkang anggung kinunggung mring pepoyane ing kautamin lan para rawuh kakung Sumawana Putri Werda Madya Tumaruna ingkang pantes sinandhang pahormatan sepisan kepareng jabel kamardikan panjenengan kadherekaken manungku puja ngaturaken gunging panuwun ing ngarsane Allah ingkang sampun paring kabagas warasan kasarasan saha tinemu ing sukarahayu karahayun tun rahmat mugi tansah kaparingna dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah ing para ahlinipun para sahabatipun para tabi'in tabi'in sumatipun ingkang kanthi linambaran kersaning Allah mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun amin Allahumma ketoke ana tulisan sing kudu tak benerke mang mangke tulisan iki salah ora minal aidin wal faizin nganggo za apa nganggo dal za nek nganggo za ora usah nganggo di terus Pak teliti ta kula wingi teliti Mas salah sak huruf mawon tak kritik ning demi baiknya Pak ya. Nah sesone nek nulis minal aidin fa zin ora usah nganggo di nah niku dadine faizin. Ini rezeki. Pengkali niti angin kula mlebet mriki wau. Kok sajekipun para rawuh kuwi ana sing mlungu iki tenanan. Ning ana ibu sing nyuwara ngene. Ndak kuwi kiyaine. Aku krungu swara kaya ngono aku meneng wae sak karepe. Ning ana uga sing ngomong kiyaine guru kaya ngono tok. Memang nek Ahmad niki wae tambahan nih. Jeneng Ahmad niki jelas ora ono asli. Ndelalah jenengan le nulis lengkap dadi aku ora patiyo tersinggung. Kiai Haji Ahmad Supandi ning lengkap nggih. Niku nek kok singkat ngelu aku. Kiai Haji. Nah, untung ora kok singkat. Kok singkat sudah so Kiai Asu. Kiai Asu. Kula niku ceramah sak Indonesia. Sesuk kula duwe jadwal ten Lubuk Linggo jami. Neng kula niku disebut Kiai Jano Kangelan. Siji rata duwe sorban. Kula ceramah ning ndi wae niku mong-mong nganggo batik kaya wong kondangan nganggo pecis. Malah-malah nate ana peristiwa Kartina Sukowati niku nate dadi wakil bupati Pati ya. Jenenge Kartina Sukowati. Nah kene kan Bu Marni ya. Waktu wekdal badhe bidal haji ngadake syukuran lah sing kon ngisi kula. Kula tekone rada telat soalé lalu lintasipun padhet. Bareng tekan nggon pengajian, aku rentuk nggon. Pokoke ana kursi kosong ngono ki tak lungguhi ngono wae. Jebul kanan kiri kula niku ora ana sing kenal kula, Pak. Dadi kula mau plunga-plungu. Dek ora ngerti nek aku kiyaine. Delalah rikala dedaharan medal panganan metu. Jejer kula niku le nawani mangan kula ngeten.
kowe mangan ra? Aku yo jawab, mangan. Ngombe metu yo ngono, kowe ngombe ra? Barang es pun waratin, jeneng kula diundang monggo Pak Yai Haji Supandi sampun wektalipun panjenengan paring sabdo tomo. Angen-angen kula saka kursi ngoten niku kula mbuka panggung. Kelambi kula niku digondeli karo sing nawani mangan mau. Kowe arep ning ndi? Ngaji gak arep mulai malah lunga aku dene kula. Barang kula uluk salam, assalamualaikum warahmatullahi. Sing geret kelambi kuwi tu nyuwara ngene. Lho, kuwi kiyaine lho. Tiwas tak eneng-eneng kelambine. Niku resiko nek kiai ora tau duwe sor. Ya ngono kuwi. Lah reh ning kala wau kala kok mireng Pak Lurah ngendika jarine wis 3 tahun masyarakat Kuripan kepengin nimbali kula ning ora tau entuk nggon wae. Sakniki kula tak kenalan riyin wong jenengan mestine kenale mung lewat YouTube nggih. Kula niku asline jeneng kula riyin mboten ngangge KH wae. Nganggone FX. FX niku singkatan Franciscus wae. Franciscus Saverius itu maksudnya niku nama baptis rikala kula taksih Katolik wae. Dadi kula lahir niku ten griya sakit Bethesda Yogyakarta, Katolik niku. Bapak ibu kula namung peputra kula siji dil. Bapakku Katolik, ibuku Katolik, anake jitok kula, Pak. Kira-kira bayine katut Katolik ra? Heh, katut. Ndak tau ana bayi kelayapan dhewe ning masjid. Pakne ning gereja, ibune ning gereja, anake katut digawa. Wong anak ora gumantung ibune ta. Sing paling telaten mbek anak sapa? Entuk panganan wis go bali ya. Kae reboke tas. Tutupi kudung. Bapak pangan diwiwi kurang wi. Dusi wis don sempalik. Bareng kula dididik, sok nek iso kowe gedhimu dadi penginjil. Walaupun Injil itu pada awalnya berasal dari sana. Ning Matius pasal 15 ayat 24 perjanjian baru yuni ning ini. Aku disuruh hanya untuk domba-domba yang sesat di antara Bani Israel. Itu Matius pasal 15 ayat 24. Bareng kula dididik bapak kula, lek kowe dadi penginjil aku mendino kon ngapalke Matius, Lukas, Yohanes, Markus, Imamat orang Lewi, Keluaran, Bilangan, Kejadian. Ndak jenengan mudeng iki. Blas. Terus yo ora perlu kok. Bareng kula sinau Injil saya jero, justru kula makin bingung. Kula mulai bandingki kitab suci lainnya. Tripitaka tak sinauni, Wida tak sinauni, ngetek basa apa pangestu paguyuban ngesti tunggal. Bawa raos sasangka jati. Bareng kula ketanggur Quran. Kula ketanggur Quran. Babar pisan kula ora iso mbantah. Mangke kula bukake rahasiane nggih. Janji jenengan aja turu. Siap. Bagai sarwis sono sing mantuk ning ora bali. Contoh ngeten. Kula rikala pisah nan maca Quran niku gumun. Ana ayat iki jenengan apal kabeh niku. Zalikal kitab la raiba fihi hudalil mangrasake coba mangrasake zalika itu isim isharah mudzakkar menunjukkan lanange wong mudzakkar isim isharah mudzakkar zalika nek wedok tilka nek muannas tilka rikala Quran tak debi
ayat ini menunjukkan begini, kitab itu zalika itu menunjukkan jauhnya, ya tak? Zalika atau lu wong barangin ngarepku kok ngomong itu maksudnya piye? Mula kula mulai sinau, kenapa kok Allah menunjuk Quran dengan kata petunjuk yang jauh? Padahal bandane ana ning ngarepku kan. Betul? Lah aku mikir, Pak. Oh, ternyata kata jauh dengan wakil itu pertama tidak hanya menunjukkan jauhnya. Al-Quran itu dimuliakan, Pak. Enak ngomong mana, presiden itu atau presiden ini? Itu nggone adoh ning Jakarta kowe ngentek mati lho karwane iso salaman. Nenek kowe ngomong presiden ini seakan-akan koyok kancamu dolan. Berarti kata itu menunjukkan kemuliaannya, kata itu menunjukkan tingginya kedudukan, kata itu menunjukkan jauhnya, betul? Oke, hati-hati, Pak. Orang Indonesia mentakzimkan bangsanya sendiri enggak? Wong Indonesia ngagungke bangsane dhewe mboten? Nggih. Rasake kalawa lagu kebangsane. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Katakan. Di sanalah kok di sini? Sana. Aduh to, Pak. Sama ta tadi? Ternyata Quran sebegitu hebatnya sampai-sampai lagi karena hubungannya bihalal-bihalal. Seharusnya orang beriman sudah curiga pada Al-Baqarah 183. Dengan rasakan ayat ini pinternya setengah mati, perhatikan ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, tak pedot-pedot nggih Bu nggih. Aku nyawang jenengan ora ketok blas. Kena kuwi lho. Motoku ngantek blerenge apa lho. Kuwi tulisan makam apa gang? Yo nggih yo ben-ben pokoke sing penting aku ora nyawang jenengan ora apa-apa ora weruh. Ayatnya kula pedot-pedot. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tak pedot Pak nggih. Ya ayyuhalladzina amanu. Perhatikan harfu nida. Kata seru atau kalimat seru yang diwakili oleh huruf ya panjang di depan sing diwaca ya. Apa kesimpulannya ya di depan ini? Ternyata harfu nida ini menunjukkan yang memanggil sama yang dipanggil jaraknya jauh. Ayo rasake. Ya. Mula terjemah bahasa Indonesia diartikan wahai. Betul? Wahai kuwi akeh tur adoh. Nek siji tur cedhak. Adoh akeh. Wahai siji cedhak. Mosok siji kok wahai lara. Pertanyaan, Pak. Mengapa orang beriman dipanggil dari jarak yang jauh? Ibu di depan saya, mbak aku rawuh, aku ngawur bayar, nah ibu-ibu pura kui. Jenengan orang beriman, punya dosa, kira-kira sithik pakai. Yo sinau dari kesalahan Nabi Adam alaihissalam. Ketika Nabi Adam belum melanggar larangan Allah, Allah berfirman begini, La taqroba hadhihi syajarah. Jangan kau dekati pohon ini. Cedak enggak? Dekat enggak? Tetapi ketika Nabi Adam melanggar larangan Allah mendekati khuldi, redaksinya berubah. Alam anhakuma angtilkuma syajarah. Bukankah dulu pernah aku larang kamu Adam? Jangan sekali-kali kau dekati pohon itu. Dia pakai wazan anta antuma antum. Karena di sana ada kata tilguma. Wazannya jelas anta antuma antum. Ketika belum dilanggar, Allah katakan ini, setelah dilanggar pakai kata itu. Sedikit terasa enggak Allah jauh ketika Nabi Adam melanggar? Terasa enggak? Jangan kau dekati ini,
malah kok dekati itu, agak jauh enggak? Jauh ya? Sekarang saya nanya sama jenengan, orang beriman punya dosa enggak? Punya. Sithik wae. Kata. Nek kata berarti li ngundang kok kaduan bener wong wae, soalnya kakehan dosa. Syukur nek sadar. Idul Fitri sama. Idul Fitri ada ya Idul Aid. Fitri itu maknanya mustarok ya dalam bahasa Arab. Dia punya lima arti itu pak. Dia suci, murni, bersih, agama yang lurus, asal kejadian. Nah aku jika jito kembali suci, aku nanya sama bapak ibu yang ada rawuh malam ini. Jenengan setelah puasa Ramadan selesai, apa pasti suci? Itu aku ragu-ragu. Deloke dapur-dapur kaya awake dhewe. Poso kuwi ora pati genep kok. Ngono kok ngomong suci. Traweh ra tau tadarus blas. Sedekah medune medite tok. Kok iso ngomong suci? Kembali suci itu bukan justifikasi tapi persuasi. Ajakan untuk diajak kembali suci bukan dijas Anda telah suci. Enak mana? Rumangsa dosane akeh utawa rumangsa suci? Nek dosane akeh rumangsa ngelenggono uripe prasaja. Nek jenengan rumangsa suci kemetak. Bener? Hati-hati terhadap dosa, Pak. Imam Ghazali itu mengatakan begini. Penyakit hati yang namanya dosa, biasanya yang lebih tahu dulu itu orang lain. Nek penyakit badan yang merasakan dulu yang punya badan. Kata ibu, Bu. Oh, sirahe ngelu sing ngrasake sing duwe sirah ta sikile keju sing ngrasake sing duwe ning nek ana wong cetil ana wong medhit ana wong bakil sing ngrasake sing bakil apa tanggane tanggane tenan pak wong cetil iki ra tau krasa. Sing krasa malah tanggane, hati-hati mbek bakil iki, Pak. Sing bakil ora ngerti nek dhek bakil, tanggane sing kena, Pak. Tak critani ya wong cethil kuwi ya, siji njlimet. Duwite 100.000, ilang 1.000, sing ditangisi sing 1.000, Pak. Payah dhekku 1.000 ilang, lha jek 99 kok kowe nangis. Dhek mesti nyauri ngene iki, nek ora ilang kan 100. Lah aku jengkel tak digoke dhek 1.000 tak genepi 100. Nangis meneh kok. Mau umpama ora ilang kan 101. Olah cah cethil kowe. Jlimete pol. Muga-muga kuripan rano sing ngono nggih. Amin. Wah ketanggur ngono telu wis jlehitan wae. Loro, wong cethil ra iso sugih. Sugih tenan ki aliyadul ulya khairu manayati sufla. Sing seneng menehi kuwi sing sugih, Pak. Omahmu gedhe, pekarangane amba, ning kampung ora tau menehi, ora bakal disebut wong sugih. Kae wong bakil. Betul? Betul. Lah sing seneng nampa kuwi kere. Ketoke sing kere bengi iki aku. Nek nampa. Lah nek lali. Iya mesti mikir amplop ya. Adalah aku nanti untuk amplop mesti tak kuai. Nah ngono mikir cerdas berarti. Aku nanti untuk amplop tak kuai amplopnya tak sikut duitnya tak kayak yatim piatu. Saya betul. Bojoku lo yatim piatu. Melu ya, melu nanti mau bojoku saya lagi nanti. Oh di sana, wening di Wesa Indonesia melu terus memang tak jauh. Lah anakku sudah omah-omah kape nara tak jauh, pi neng omah DWN kan bahaya. Artiku nakal. Malah yang neng diri ngono we wiki baru umroh deh. Umroh 10 dino aku kroso, jebul ditinggal bucu 10 dino ternyata yo ngerkoso iwa. Aku mendino dadar ndok ya. Karena anu sing masake ngentek setengah mateng tak asir omah ndoke klet ning wajan.
ternyata istri ketika tidak adanya itu sangat merindukan lah ya. Nek ana jeli kusuku ki nek ana tak goleki, nek ana jeli ngono ki nek bodho bar salat Id sungkem mbek aku ngono ki. Aku mesti nangisi padahal omongane ora tau cetha. Ana sing ngomong mas sik nangis sik omong apa ki aku ora krungu kok. Ngono aku mbek nangis ya nyauri padha-padha ngono ki. Asline padha ora ngenehi ya. Tiba-tiba loro uang cetil kuwi kurang syukure napa syukur ki artine apa ta terima kasih ya gateke tanganku terima kasih kuwi nek seneng nerima mbok-mbok sekali-kali uripmu imbang mayaskur fa inna mayaskur li nafsi. Allah itu somat, siapapun bersyukur kepadanya syukurnya akan kembali ya kan. Karena apa? Ghaniyun hamid, Allah maha kaya maha terpuji. Allah enggak butuh apapun tapi apapun yang butuh Allah, betul pak? Ngeri ya ini tak terus ini enggak mudeng ya pak. Orang yang mau syukur gatek ke tanganku urepe imbang terima kasih input output kue input tok orang tahu output op 6 we bener-bener iya mulai ati cetat wa itadana rabbukum la in syakartum la aziidannakum. Tapi sayang neng ayat yang lain jenengan dipal wa qalilun min ibadiyas syakur. Hambaku itu sangat sedikit sing pinter syukur nggih. Bener? Nganggone bentuk mubalaghah sisan. Syakur tenanan ya. Dalam bahasa Inggris namanya superlatif. Syukur biasa Pak, nek syakur luar biasa kan Pak. Kabir gede betul. Nek kabir gede betul. Gede toh? Lah nek akbar tambah gede. Gede banget. Superlatif. Bentuk mubalaghah ya Mas ya. Nah, rikala jenengan mulai kena penyakit pelit, sak temene jenengan kena penyakit meneh. Namanya alwahan, napa? Khubud dunya wa karahiyatil maut. Mbek donya dadi seneng banget, tapi mbek mati dadi wedi banget. Mongko pepasten pati niku nek wis sampun dumawah sutik dipun celaki ngerekaos dipun tebi tan kena disilai mati kira kena disemayani ya Pak nggih ngeri Izrail iki ndelalah malaikat paling titis njabut nyawa ora tahu salah aku ora tahu krungu njabut RT kleru RW malaikat Izrail ini jabut titis terus ngenteni perintah gak tahu sampai naik umpomo Izrail jabut nyawa sampai naik rame loh pak bengi-bengi ini timbang nganggur tak jabuti nyawa wina aku Izrail aku mulai ngantuk-ngantuk tak jabut mbae melek mbae apa tidak dijabut ya Allah ya Rabb. Tetapi Imam Ghazali pinter pak dosa dipilah-pilah ana sing kaya kewan jenenge khayawania conto sing paling ngarep latak robu zina jangan kau dekati zina saiki wong modern kaya awake dhewe ndak mungkin anda tidak zina mata bisa zina telinga kaki mulut akun nutul HP iki lho zina. Aku mrene rek tau gak HP-ku jadul. Dikiki kancaku Android. Aku ora ngerti carane ngoprasake, Pak. Tak tutuli metune bokep ya. Aku ngetek takon bojoku iki gambar liyane ora ana to. Kok gambare wedhus iki. Lho kuwi menungso kuwi apa iya? Wong udo kabeh.
kiai we kena bokep meneh cah kuripan padha ya. Aduh aku ya kena, aku wingi ceramah ning mbaning ning Denpasar ning Bali. Esuk ora ana acara aku ning Pantai Kute. Tapi itu nggo celana dalam BBH do mlaku-mlaku. Ngono ki ana sing tegel njawil pundakku. Yi, napa? Nek ndelok kaya ngono dosa ora? Ya aku nyauri to, lha aku ya ning kene kok kowe takon. Lah nek aku ngomong dosa kan mesti kok walik jenengan kok ya ndelok. Alah mbuh niatku piknik kok. Masa mbayar larang kon merem aku rokok. Dosa. Moto iki nek lanang kandhane angel. Mulai Islam nek gawe aturan top tenan. Ibu ra entuk ngimami bapak. Soale bapak mripate elek. Imam kok wedok makmume lanang, imam sujud makmume ndelok. Moto lanang berat. Nek lemek tutuk-tutuk wedok wah medeni tenan iki. Mesem itu bisa jebol ke dompet nek sing mesem nombah umur swidak mesah mesem ngopo kok meneh pitung puluh tambah mumet neh wih bis kaya Quran suwek wih diguak dosa diwaca ra cetha. Ana dosa niku sing mesti ngejak kanca. Imam Ghazali ya pinter mana di kelasnya kaya setan ya setan setan ku ini gawi dosa mesti golek kanca bu ngerasani ini dosa mboten ndak tahu ana wong ngerasani dhewean nek ana prisakno kentir kuwi pasar kuwi kakean dosa ya mergo akeh wedoke kuwi omongane ting celek uteh bojoku tau padu mek dol duku duku sak upil-upil dinyang ra entuk sing dodol duku iso nyaru lek timbang upilmu sak duku-duku neken kowe bayangno bu nek ana upil sak duku lek nyutik piye padha karo kancaku aku saiki dadi kiai aku dikritik kok di pandi napa. Wis saiki kan kiai ya napa? Wong masjid musala iki kandhane mosok sepatu sandal masjid musala kerep ilang. Aku meneng wae memang heeh. Bareng dhek ngomong ning gereja lho sepatu rak tau ilang. Lah tak tunyuk bathoe to. Kowe mbok mikir ning gereja sepatu dinggo. Lah nyolong piye? Goblok banter. Ora nek kok ndelok meneh. Tukang becak bojone loro, tak seneni to. Tukang becak bojone loro pakane pentil po. Malah le sewuri nang dhuwur becak mbek kipasane. Sunah Rasul kok ngono iki. Sopo ra mangkel ta? Tak parani tak jenggung kowe kowe mbok mikir nek Rasul iki ora tukang becak. Tiru kok kawete tok. Ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dipun tangkleti ya Rasulullah sumber dosa yang paling banyak itu apa? Jawabannya loro alfamu wal farju mulut dan kemaluan. Mulut sing jaganane angel itu mulut perem ngeri. Bojoku wingi balik saka umroh takon mbek aku mas neng Mekah yo nawang solat ingin ni. Ashadu alla ilaha illallah tingkup kene. Ono sing illallah malah tu pengubengi. Ucuku bingung. Sing nuding terus diubeng-ubengi ki biasane wong di. Aku njawab ngawur. Wong Taliban. Jebul dhewe takon. Taliban ki sing di. Taliban yo mesti reng nek tali rafia. Tali ban. Ban dinggo tali yo ireng lah. Nek tali rat ya iso ungu ya. Bojoku yo nyaur yo. Prek.
Terapi tak gadai suwi-suwi cerdas. Arep metik pelem kok takon piye carane metik pelem ben iso legi. Angger kok petik kliwon, sesuk mesti legi. Kowe do nganjel ora to? Pelem petik kok kliwon, sesuk mesti. Aku kan ora ngomong pelem legi. Ana meneh dosa sing madani sifat Gusti Allah. Imam Ghazali nyebuti rububiyah. La yatlul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibri. Ora bakal mlebu swarga sapa sing ludadane ana sawiji sawi saka sifat sombong. Malah sok nek kiamat cedhak iki dienggo ciri ailun mustakbirun. Kere ning sombong nek ora. Kere sombong nek ora. Numpai sepeda ontel kok undangane papah mamah. Pah ning ndi pah? Golek tiwul. Papah kok tukimin. Mamah wagim. Anakku kuwi dokter, wedok tapi dokter. Ngundang bapakne abah aku tak seneni yo. Abah kuwi Arab lho, Arab kan Islam, Pak. Urung tentu Arab bener sak tekro. Ganti bapak, aku orang Indonesia kok. Enak mana nyebut papah presiden atau bapak presiden? Ya tetap bapak lah orang tahu orang papah presiden. Mana ada dinya? Mosok Jokowi pada ke Fir'aun. Tidak mungkin ngono-ngono mikir. Aku nek pimpinan tetap tak dunga. Aku nek kon ngelele wong gahu. Ini pak ya. Imam negara ini berat. Mungkin. Imam sholat ini saya kewis dihancam makmum. Saiki ana no imam le maca surat kedawan dititeni mbek makmum. Imam iso Bapak Yai jelingi surat itu dawu dengkul ngetek ndredeg ra ruko-ruko. Nggih, Bu. Malah nggih, Pak. Berarti tenanan ya. Aku wingi salat dosa iki. Aku wingi salat iso dosa. Kanca kuwi balik saka Maroko. Aku kaya ngopo senenge kabari cah kuwi dadi hafal Quran. Al-Hafid, Pak. Banggaran dikonco Hafid ya. Tak jak subuhan ning Ambarawa. Imame tuwa nggo tekene. Teko tunuk-tunuk batin aku, wah. Subuh kok imame tuwa pasti paling-paling surate Al-Kautsar. Angen-angenku. Kancaku jebul ndang angen-angen dhewe. Paling kulu. Jebul kenyataane ora ngono, Pak. Imam iku wis tuwa suarane wis rada ndredeg awake ngewel. Subuh sing diwaca Al-Baqarah, Pak. Akhire kene tanda tanya to, Pak, tekan ayat piro? Aku bedhekku 20, soalnya selikur aku wis ora apal. Lah kancaku Hafid kan apal kabeh. Tenan, Pak, imame maca selikur, 20, 23, 24, 25. Aku meneng ora mudeng. Kancaku ditutke terus kira-kira tekan ayat 40. Kancaku sing ra betah, Pak. Imame gedawan le maca sing kancaku iso ngomong ngene kok. Bajingan kesuwen kuwi ngono. Aku tak takon mbek jenengan, wong salat kok muni bajingan batal ora aku late. Lah aku ngguyu dhewe batal ora? Akhire salat dhewe-dhewe aku. Cah edan kowe nek nyuwara. Sholat kok iso ngomong bajingan nih. Lah mulane yo dosa ora tak terake kabeh. Jenengan pengen mboten dosa ilang. Hablum minallah. Tahu hablum minallah? Bu. Hablum minallah tahu? Habl wa'tasimu bihablillah, betul? Agama itu kadang-kadang disebut tali, Pak. Jenengan aja kumun. Habluminallahnya nek jenengan kok salah kali Gusti Allah, istighfar kemawon, insyaallah digampura. Nggih, Bu. Mulai ayatnya wau pripun? Fastaghfiru lidzunubihim. Tadi ayatnya gitu. Bener nggih? Ali Imran mau sing diwaca karo Pak Yai wau. Maka saya ingin katakan dengan nek kali Gusti Allah lebih mudah. Astaghfirullah
Robbal baraya astaghfirullah minal khotoya. Wah, ngeredek terang, gak ngerti arti ini. Tayang durak mudeng. Isinya jaro ngapura sampai jukit. Astaghfirullah cahitan. Anakku jaro jit sampai jukit, tak ketak. Karena orang-orang gak tahu, Pak. Tetapi sesama manusia, wah lu hangel jaro ngapura. Dada daftar ning omahku 3 tahun. Musofahah jabat tangan. Mung primo njaluk ngapura gek ora ana tata carane sing jelas. Mula nek do njaluk ngapura ngawur kabeh ning mlaku. Kancaku saka gereja kuwi anggar bar salat Id balik kono aku dicegat. Wong Katolik mbek aku salaman ngene, Pak. Minal aidin wal faizin. Aku ora nyauri malah takon, maksudmu apa? Dia berpikir wong kene ngomong minal aidin wal faizin dikira maaf lahir kadoan we nemen. Kata aidin itu bentuk jamak dari kata aid. Faizin bentuk jamak dari al fauz, fiilnya faza. Sebenarnya urut-urutane iki. Jazakallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin. Semoga Allah menjadikan kami dan kamu semua orang-orang yang kembali dari kemenangan. Tapi nggih. Kok li nyauri iso ngene iki? Padha-padha. Aku tak takon, sing padha apane kuwi? Bener-bener. Padha gobloke. Tapi apa yang ngono dimasalahke? Ora usah. Barang salah niku saged melampah, Bu. Purun kula kek conto. Nggodhok witang kuwi salah ora? Ayo tak takon. Nggodhok witang kuwi salah ora? Witang wis dadi kok digodhok? Godok banyu gue gawe, ngulek sambel salah, ngulek lombok gue gawe, onone sing parah Pak, jadi kan meneng gue, menek kelopo, oh kelopo sama ini otip menai, salah tapi melaku, wah aku tahu urut tukang batu kekonan kuline we kelio, jikono watu saat dini gue ini, jikono watu saat dini gue bayangin, bareng kurang gede, kakang nenek sidik ngono ini. Berarti waktu di kakang dah dia mana sih di hebatnya bahasa Jawa nih kok mulai aku bebosot Jawa seneng kupol kenapa rengkap api bosan yang ngena nek nek kromo inggil raiso ngumiso miso jenisnya nek kromo inggil gak iso muni muni masa mau naik bang segawon enak di segawon apa asu. Nah, laki pinter. Sing metu malah cah cilik. Waduh mek kan cah kuwi. Iki tah widol kuwi berarti. Ora padha aku yo dikanca wis remaja. Ya dol ngono kuwi ya. Metu ora ana secara otomatis. Wong mancing lho, Bu. Mancing mbak aku ning pemancingan. Mancing lele iso entuk asu cilik. Digeret iki nek asuwi cilik. Lah tak takone kowe to lele pun tak asu cilik. Oke. Okay. Maka yang namanya dosa mangke musafahah Bu nggih. Nek sing ora makram ana sing ora entuk ya ora apa-apa. Bidos-bidos sithik kangune mak kula ora masalah. Kula niku seneng perbedaan, Pak. Kula tak ngomong rada angel sithik nggih. Islam itu memilih 10 sama dengan berapa tambah berapa, bukan 5 tambah 5 ada berapa. Nek 5 tambah 5 ada berapa, jawabannya cuma 1, selain 10 salah, betul? Selain 10. Nah, ini nek 10 sama dengan berapa tambah berapa, Anda dipersilahkan beda sepanjang dalam koridor 10. Nek sing kena ngomong 5 tambah 5 wong kuwi 10 ya cocok salahke. Nek kancamu ngeyel 3 tambah 7 kuwi ya 10 aja kok salahke. Sing kena berkudul 9 tambah 1 10 kene 8 tambah 2 sah kuwi gemermeng 6 tambah 4 sing kena gembor selawe kurang 15 sih Pak. Anda mau traweh selikur ya silahkan. Anda mau traweh 11 rakaat ya silahkan.
Anda mau traweh 23 ya silahkan, yang penting traweh ya Pak, betul? Ojo nyek-nyekan traweh telu likur kecu lah yang bener piro? 11 lah gue traweh ra percuma. Aku katakan orang Islam itu harus siap beda Bu nggih. Kuwi kudungmu digawe pitu-pitu apik ngono. Bayangke nek kaya putih kabeh malah kaya yayasan yatim. Yatim nek cilik-cilik dilus-lus malah mlebu swarga. Yatim sakmono kon ngelus-lus. Apa ora mapan? Innal hasanati yudhibna sayiat. Kebaikan itu bisa menghilangkan keburukan. Bahkan sholatmu itu kafaratul lima bainahuna ilal kabair. Sholatmu itu bisa menghilangkan dosa kecil diantaranya, kecuali dosa besar. Wahai masyarakat kuripan, berbuat baiklah kamu sekecil apapun, karena dengan berbuat baik Anda baru punya arti kehidupan. Ketika anakku mau mengambil doktor di Malaysia Pak, aku dimintai apa pesan sama anakku, pesan apa Pak yang harus saya bawa sampai nanti aku pulang ke tanah air. Aku cuman pesan kata-kata ini, wahai anakku, jika datangmu sudah tidak menggenapi, perginya pun kamu tidak mengganjilkan, untuk apa kamu dilahirkan? Rasakan omongan gua. Jika datangmu tidak menggenapi, perginya pun kamu tidak mengganjilkan, untuk apa Anda dilahirkan? Berarti datang dan pergimu tidak punya arti sama sekali, betul kan Pak? Padahal Nabi mengajarkan khairun nas anfa'uhum linas, sebaik-baik manusia itu manusia yang memberi manfaat bagi orang lain. Ngatain Bu, nanti setelah pulang salaman rubah sikap, layani suamimu dengan baik. Sebab melayani suami itu pahalanya tinggi. Panganan ora enak, ning nek ling ladeni penak, sing lanang dadi ora ketara nek nesu. Monggo Mas menawi badhe dahar sampun sumadyo, sinono sinaso namung gudangan kalian kereh layur. Wah. Iso dilembek bojomu kowe. Kok pinter men basa saiki. Panganane nek ling ladeni ra penak iso nesu lho. Nyoh, kowe arep mangan mangano ngono. Ora sing lanang ngamuk, kowe iso mbedake kirik mbek wong ora. Maka saya minta dosa itu bisa hilang dengan saling berjabat tangan. Terakhir, dosa hilang ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Masyarakat yang sudah hilang rasa kekesalan dan sakit hatinya, dia akan mampu mengeluarkan tenaga dan kreativitas yang bagus Pak. Dulu aku seorang pegawai negeri Pak, 5,5 tahun tak tinggal metu. Kenapa? Aku merasa PNS tahun 84 terakhir iso ngumangan Pak. Tanggal 3 bayaran, tanggal 5 wis golek utangan. Aku benci, aku metu Pak. Urip koyo dolanan dakon. Ngeruk didum ra kebak-kebak. Mubeng Pak, aku jengkel. Akhirnya saya keluar. Saya menjadi wira swastawan di bidang properti, laundry dan printing, percetakan. Aku kaya raya Pak, tetapi hidupku tidak punya arti. Maka ketika istriku pensiun tahun 19 kemarin, saya sumpah, nek kue pensiun aku melu pensiun. Istri saya pensiun dari PNS, SK pensiunnya keluar, tak jak ning ngene sorum bunda. Kue melu mobil sak menake sing kok seneng ndi tak tokoke sebagai hadiah, kue bantu aku murek pangan 34 tahun. Milih Brio. Murah 150 juta wintuk. Nah sejak itu saya usahanya tak tutup kafe, properti tak tutup, laundry tak tutup, percetakan tak tutup. Aku wis ora arep golek gede-gede, aku tak ngaji wae. Jebul ngaji dite gede. Lah aku wingi bareng isi 20 kota se-Indonesia. Mong terima kerja 24 dino. Iso tuku pajero Pak. Berarti hasilku gede to Pak. Lah mbo nek kuripan ngai piro aku ora mudeng.
urusan panitia mbek bojoku. Karena nomor rekening saya tidak punya, Pak, yang punya istri. Seluruh keuangan dakwah itu masuknya di rekening istri saya, bukan ke saya. Paling aku nek takon didel ra, arep ngopo tuku pas jero yo duwe to turah-turah kaya ngono. Yang bisa jawab dia. Aku nek tuku rokok tok paling ngantongi mung 100-200 cukup. Tapi nek perkara rekening ngaji bareng itu bukan saya urusannya, sama istri ya. Maka saya sangat bangga, ini istri yang saya banggakan, anak telu sarjana kabeh ning luar negeri kabeh. Anak saya kalau di luar negeri semua. Mulane ra takjak bahaya, RT ku nakal pol. Dilimpe RT ku ra malah dimplok mamut ta. Ya mending takjak paling ngentek kredit piro. Pocae cilik mangane sithik. Ngaten Bu nggih. Aku sikil kuwes keju iki kopi, Mas. Teh apa kopi? Waduh nek kopi lah ya. Aku habis kena asam lambung urung pati wani, ya wani ning neraka. Pak Yai nyun sewu nggih kula dongani sisan nggih. Dadi bang jenengan ndak kondur munggarene niku iso mari jembalik lho, Pak. Kula won ora dituntun jembalik tenan, Pak. Jane ngarepe kaya wong ayu dadi ben rodok padhang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum man amwat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana afrigh 'alaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana waj'alna muslimain lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Selamat Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Salam wa bayyakum min aidin wa faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Adicara halal bihalal sampun paripurna. Mugi-mugi kita sedaya saged pendhet hikmahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Wabili saking kawula antukipun terus pranto adicara kathah kelenta-kelentenipun antukipun matur. Kawula matur, kawula nyuwun agung ing panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Dalam. Oh, oke. Okay.